dalan neng dalan akeh wong mati mati keneng apa mati suduk sarira suduk cocok parateng kikir sukmanyo ilang ora kanyo terus Bujleng iblis lanat padha cekan. Oh, sajak iki jago saka Kasepuhan Barat. Iten. Ngaku kowe sapa? Apa kira-kira kadigdayanmu wis timbang boboting yudha kelawan jago saka Sengkapura? Ya iki Patih Surati mantra ngaku sapa kowe aja mati tanpa aran. Wah. Ya iki satriya saka Wukir Tawu, ya kesatriyan Saptawarga, aku Bratasena. Sawa? Takon karo aku Bratasena. Alah. Sugih kendel Bondowani kowe keparat. Tak sawang yuswamu kowe isih bayi wingi sore. Umurmu isih sak umuring jagung. Lah kok kowe wani munggah ning blabar kawat kentheng waja janget sinencang. Apa wis ikhlas karo uripmu apa wis jeleh nyawang glaring jagat seming rembulan deng? Sing dadi nyatane wae Surati Mantra. Ora sah kokean bebangal anane aku tekan kene tetepi kewajiban minangka jago saka Kasepuhan. Mungsa jago saka Sengkapura. Wah. Ora minggat saka ngarepanku apa kelakon nak senteng ndasmu. Giandul mestakamu.
Oh! Hey! Ah! Oh, oh, sikat iya, ha, ha, ho, apa? Ah, mati kowe. Malah ditenani karo sing jenenge Bratasena. Kamangka kekarepan lan panjangkane Angger Kangsa Dewa kuwi nggone nganake adon-adon menungsa kuwi monggo mancing atmajane Prabu Basudewa. Menggeh-menggeh. Nggo mancing atmajane Prabu Basudewa. Sing jare wong-wongane bule. Anak mbarepe bule, anak tengahe ireng cemane. Terus sing anak keri dhewe wedok. Wah. Aku gelut karo Bratasena kok mah ditenani setan ora. Ata.
Wo tak sawang wo kae bocah bule, bocah ireng cemani karo cah wedok rada ngadoh. Ah mundur ae aku tak nubruk cah kae. Wah. Brotosin kuwi. Hai. Oi. Wah, setan. Jireh getih wedi mati kowe. Surati Mantara. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu, durung mecat nyawamu. Wis nglunga saka blabar kawat, tututi sak putarmu. Hei! Wedian. Hei. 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 Menungso ora tatanan. Lah kok kowe jagus saka pura? Malah loncat saka mblabarkan kono kaca, malah nubruk karo Kakrasana. Wah. Iki sajake anake Prabu Basudewa. Gagak kowe sing gagak. Wah. Ayo, amuk Suramarta Jayapurta yang padha-padha. Sayuta marasani muni. Apa dianggep marjanto aku ki anak Demang Sagopa, najan aku anak Demang Widara Kandhang. Apa to anggap aku ringkih mungsuh dapurmu? Kowe iki jago saka Sengkapura wis nyalahi pernatan hukum. Lehmu tanding mungsuh murung mati kok kowe wis lunga. Hei! Aduh. Aduh. Oh. Aduh. Aduh. Oh. Aduh. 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 Menungso ora tatanan. Iki Kakrasana ya karsana agewe entuk pusaka anyar. Lah kok wis kon jajal nggo ngramasi nggo mecat nyawane menungsa kaya diapur. Iya. Tar. Anggep opo? Strayoli binatang. Aku mung penonton kudu tubruk sakarepe dhewe. Mati dening aku kowe. Mungsuh Kyai Nenggala. Wedian. Niki walah kok iso bengkah mestakane no. Ampuh pusakaku Narayana. Elok. Inggih Kakang Mas kula piyambak ngakoni. Heeh. Kowe mau ning dalan crita. Piye? Kowe mau neng dalan cerita nek kowe ya entuk pusaka Senjata Cakra. Iye. Ampuh Nenggala karo Senjata Cakra. Lho nuwun sewu pusaka ampuh mboten kali ampuhipun menika gumantung sing gawe urip ora gumantung sampean. Pokoke nek kowe manut aku ampuh Nenggala. Nuwun sewu ampuh Senjata Cakra merga Senjata Cakra menika gambaranipun tiyang gesang wonten tetembungan cakra mangilingan. Ha niku penggilingan padi apa kuwi? Nek rumangsaku kok cakra mekanik ndas. Ayo saya ngawur meneh kaya wong siji kae ora.
Menawi ndaratur kula ampuh cakra timbane nenggala. Ampuh nenggala, ampuh cakra, ampuh nenggala, ampuh cakra, ampuh cakra. Nenggala. Keteletuh dhewe ora. Sapa mateni Paman Surati mantra parat? Wah. Aduh paman, paman, menjenengan sampun dumugi ning sirna. Walah edan keparat, wong Sengkapura. Kuandane Paman Surati mantra dirokti menungso kae bakal tak buru tekan ngendi papan marang. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Chandra kowe saiki. Adine nyusul. Wah. Woi. Hei. Mudyar kowe saiki. Candrak saiki. Mataun-taun nggonku golek yen ngendi anake Prabu Basudewa. Sing wewujutane bule. Ireng cemani karo sing wedok. Ben iki kecekel loro, sing wedok ku bakal tak perwasa. Dadi kongkonan peladen nepsu ning Sengkapura. Kecekel wis rak sikep wis ora iso lunga-lunga kowe. Aduh. Padenono aku Raden Kangsa, padenono wae aku Raden Kangsa. Kowe ora arep tak pateni dhisik. Kowe arep tak siksa sithik. Mergo apa aku sengit karo wong Mandura. Aku sengit karo Sang Prabu Basudewa nurunke menungso kaya dapurmu iki. Ora wurunga yen to kowe isih urip, kowe menungsa loro isih urip, besok sing neruske kedaton Mandura ora kowe ning nek kowe mati, ora sing neruske aku. Nuwun pangapunten Raden Kangsa. Kula menika namung lare dusun. Kula namung kawulalit mboten pantes lumintir keprabonipun Sinuhun Prabu Basudewa. Alah cerewet. Kowe ora salesan sing kaya ora kowe. Jagat akeh wis ngundangake wis nyebutake yen to sing bule kuwi iki anake Basudewa, sing ireng iki ya anake Basudewa. Pak gawa ning Sengkapura siksa tenan kowe. Kakang kowe keneng opo? Gawe dosa apa wong loro? Ya kok ngasih kaya ngene kahananmu. Mau pamitmu rak ya mung delok. Pamitmu rak ya mung nonton nggone adon-adon menungso. Lah kok malah saiki kowe dirungkep. Kowe dibondo kelawan Sang Adipati Kangsa Dewa. Kowe ndelupa apa, Kakang? Wah, wis rasane teng srenut.
Wanggepe apa? Kakange lurak patenane. Kakange lurak patenane adine tak nggone jaburan. Sak kadipaten Sengkapura kelakon panjang aku ngudhita wong Mandura. Ridu mawur mangawur-wuran tengarane ngajurit. Wong maguru bangsa tetakatya butula. Kocap wis binanda sang kekalih. Sang Raden Kakrasana mewah Sang Narayana wis den dekep dening Sang Kangsadewa. Ananging krana praptanira Sang Bratajaya weruh wong wadon ayu nulya kumrangsang manahira Sang Kangsadewa. Tan grahita bilih kekalihira Sang Kakrasana miwah Sang Narayana ya Padmanaba sami tanggap ing sasmita ngliga pusakanira piyambak-piyambak. Sang Karsana ngliga Kyai Nenggala, Sang Narayana ngliga senjata cakra. Kocap nalika semanten Sang Kangsadewa ingkang ngarsa nubruk dhateng pun Bratajaya. Tan grahita bilih sang kekalih ya Karsana kaliyan Sang Narayana namakaken pusaka kalih wonten jajanira dadya sirna margalayu. Kelakon panjang aku perwasa kowe marang. Wah! Wah! Loh. Delok melek matane. Mata kula piyambak. Sawangan. Narayana sawangan. Kangsa dobleh wis mati. Dobleh kangsa wis sirna. Iki nek ora merga dayane Kyai Nenggala ora bakal dheweke tekaning pati. Mengke riyen. Wiwit kapan panjenengan ngliga Kyai Nenggala? Lho. Kangsa mati mergo aku ngliga Kyai Nenggala. Tak tamake ning dadane. Mengke riyen. Niki tinimbangane wonten sengketa pusaka lho niki. Kula menika ngliga senjata cakra. Ngapusi. Lho, estu kula mboten goroh. Gek-gek panjenengan sing ngapusi. Ora. Narayana mbok sumpah. Mbok demi napa? Demi kian. Aku ngliga Kyai Nenggala, tak damake dadane dobleh Kangsadewa. Mati dhek bengkah dadane. Mengke riyen kula ngliga senjata cakra. Ora. Mau wis apik-apikan aten, wis gumanthuk nek luwe ampuh Kyai Nenggala mbangani senjata cakra. Nuwun sewu kula menika ya rumangsa duwe lelabuhan kalih sampeyan. Kula niku ya ngliga senjata cakra pun sakniki ngeten mawon, apik-apikan aten mawon. Piye? Pokoke nek kangsa le mati ora saka Kyai Nenggala, kowe tak antemi. Antemono mboten napa-napa. Kula wis kulina diantemi Kakang Udawa. Mangantemi ora apa-apa. Ning sakniki apik-apikan aten mawon. Sampeyan mangaku mangarani ora apa-apa, mangrebut kawenangan kula. Kangsa mati merga dayane Nenggala. Ning niku rak putra Mandura. Nek nganti Sinuwun Prabu Basudewa tekan kene terus nesu, sapa sing mateni anakku Kangsa? Lah, sampeyan nampa paukuman. Nampa pidana pati sing sak murwat merga nyawa, ijole nyawa. Ya wis nek ngono senjata cakra wae sing mateni.
Ora iso ya sorry. Wong sampean wis milih-milih dhewe kok. Ora, pokoke sing mateni Senjata Cakra, Nenggala, Senjata Cakra. Nenggala sing mateni Nenggala sampean dhewe lho sing muni pokoke ampuh Nenggala. Lah apa lah Senjata Cakra niku meng kaya gir nggih tawuran. Pokoke sing mateni Kangsa Nenggala, sing mateni Kangsa Cakra, mekanik ndas. Sing mateni Kangsa Nenggala, sing mateni Cakra. Waduh, anakku Kangsa mati iki. Ngandel ora? Waduh. Waduh. Wah. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kurawayahu Bathara jagat Patendra Jala Dewaku. Wah, lah pengangkah Atmajaku Kangsa Dewa kuwi nganake aton-aton menungsa pengangkahe arep nggo ngetokke. Kasudibiyane wong Sengkapura lah kok iki malah anakku tekaning mati. Iki eneng bocah telu. Sapa sing mateni anakku sapa? Sing mateni anakku sapa? Kowe ngaku sapa aranmu? Nuwun pangapunten sinuwun. Ingkang medhahi dumateng pun Adipati Kangsa menika Senjata Cakra kagunganipun adi kula pun Narayana. Mboten, Ding. Niki kakang kula Karsina niki jan sok Karsina pecah sirahmu. Kakang kula niki jan sok tumbak cucukan sinuwun. Senes pusaka kula. Kula niki nggih pusaka ning mboten ampuh. Wong wujude niku meng kaya gir sepeda. Ngapunten sinuwun sing mejahi Anggir Kangsa utawi Adipati Kangsa menika Senjata Cakra pusakanipun adi kula Narayana. Senes, Ding. Nenggala sing mejahi, Cakra sing mejahi. Nenggala, Cakra. Ayo to ngaku wae to. Nek ngaku mau ora dipateni. Iki ana bocah loro ora gelem ngaku mamung rebutan. Nggih. Kowe ngaku ora ngaku apa kelakon tak percaya. Nyuwun pangapunten kula ajri kula tak ngalah mawon sinuwun. Nenggala pusaka kula ingkang mejahi dhateng pun sinten niku Parmen sinten niku? Nek gugup ki aja meksa matur, tak omongke kene. Aja, nek aku nampa pidana pati piye? Anggepmu apa? Sing mateni Kangsa ki Senjata Cakra. Lah jare kowe arep ngalah. Ah ora situ. Ya nyuwun papunten sing mejahi niku Kyai Nenggala. Aduh, matur nuwun ya, Nger. Pating duka mono. Ngatasi kowe iki mung bocah angon wae kok iso mateni reretu ingkang depane ning Prajanegara Mandura. Niki panjenengan mboten duka. Ora, malah aku ngaturke panuwun. Sapa mau sing mateni mau sapa? Sing mateni Kangsa mau sapa? Arep tak paringi bebungah Nenggala Cakra. Sing bener sing ndi? Sing mateni aku sinuwun. Lho, iki malah ning bocah wedok. Iya, aku ingkang mateni. Tok kapake, tak emplok. Iki mundur wae to ora. Cah wedok kok ngregol-ngregoni. Nuwun sewu. Menapa kula kepareng ngaturaken sembah bekti wonten ngersanipun Sudarma kula. Piye? Maksudipun menapa kula kepareng ngaturaken sembah bekti wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Basudewa. Piye? Muni piye? Muni piye? Kowe takon oleh nampa sembah bekti apa ora? Oleh ngaturke bekti ngersaku apa ora? Lah kowe iki cah telu ki anakku kok nggih. Wah, lah edan. Wah. Kok krasana iki Narayana.
Bratajaya wajan anakku tenan. Hehe apa? Cuma wis diaku anak kok senane ora. Nggih. Kowe saiki wis ndungkap dewasa, nggih. Inggih sinuwun inggih. Aja sinuwun, aku ki wong atuhamu. Rama Prabu inggih. Narayana, kula Rama ana maling. Wah. Kaya ngono kuwi kowe srawung karo Udawa kaya ngono kuwi. Nyun pangapunten Rama, menapa kesupen kalian para putra Tri Atmaja. Ora jeneng aku lali wah jan wis ya. Ngaturke panuwun ya nek ngono ayo manunggal ning Prajanegara Mandura nyuwun pamunten. Lajeng Bapa Sagopa kalian Biyung Sagopi kados pundi? Aduh ya. Sing gedhe pangapuramu ya nggih. Bapakmu Sagopa lawan Biyungmu Sagopi wis gugur merga sangka patrape wong-wong Sengkapura. Aduh menika pripun? Wis bakune kumpul, Udawa dikandhi. Mama konco sibrang rakit nawang sesongko malindra mbok marawasi sarang katri gumulung lan rembake badya Pandhita kinarya wangse pindha kumbang pindha kumbang ngisematu sarining tawang susuh angin ngending gone nyangkale kangkung paksi mebar Madharana ngelmu kang sanjata mengku lireng kasarajanan Namet pasang kali mantap pip sinapeta ngila-ila tepena saking tulak sare kula nuwun para besang lole kula ngaturaken sungkem Rama Prabu Bismaki apa Bismaka ya jagat pangestu karo wayahu Bathara jagat nuwun mangke penemban boten pangling karang panjenengan menika sampun kondhang menika rak pandhita ing Sukalima sang tapa begawan sinten Rukmini tire pondring ayo
karo gembal manyar-manyar. Duk nang dungkul wana alas dadi wana Dek. Iki ngono ya tuwekmu. Irung bangir awake sapa Dek? Irung bangir ya tuwekku. Labrakang semak awake sapa Dek? Iku ngono ya Dek Rukmini. Janggut nyatis awake sapa Dek? Iki ngono ya tuwekmu. Manggirien penemban manggirien. Pripun Rama Marsepo pripun? Panjenengan menika tetembangan menika ancasipun menapa? Kula menika sekolahan jurusan kerawitan menika sampun 16 tahun dereng lulus. Rumiyin ngantos 17 semester Rama Prabu. Menika senes leluhur pawiyatan. Nggih. Lole saderengipun senes kula ingkang gadhah wewenang matur Rama Marsepuh calon. Wah, nanging kula menika nganti kaliyan anak kula menika. Pun Kurupati menika. Nggih ndang ditembungke nggih, ndang ditembungke. Urawit pasang liwat api. Sinapeta ing ila-ila. Tepina saking siku dendaning Upanara. Lulanggi sinuwun. Sowan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ih. Sang Adipati Kurupati sampun kula tampi dawa sami-sami. Mugi kasekecakno lenggah panjenengan. Sampun boten kirang sekeca. Kados ingkang sampun dipun aturaken kalian Paman Durna. Dingendikake. Ingkang sampun dipun ngendikaken dening Paman Durna, guru kula tiyang sepuh kula. Sowan kula badhe nglamar dhateng pun Kang Putra iki sekare kedaton pun Sang Dyah Ayu Dewi Rukmini. Gandeng kondanging jagat sami nyebataken bilih Sang Dyah Ayu inggih Kang Putra ingkang sesilihipun Dewi Rukmini menika gadhahi kekodangan sayembara sinten ingkang kedugusaken batang cangkrimanipun. Paramila sapangke sowan kula nglarapaken Paman Durna kula ingkang badhe batang cangkriman ben kula sing rabi karo Rukmini. Wis. Sampeyan ki tak percaya tak kon nembungke kok malah dipangan dhewe. Panjenengan kula wau guyon apa kula ora entuk guyon? Leres. Sinuwun Prabu anu amit napa Kanjeng Rama Marsepuh calon. Sowan kula menika badhe nglamar dhateng Kang Putra pun Sang Dyah Ayu Dewi Rukmini ingkang badhe dados calon bojo kula. Pramila samangke kula badhe sak pejaka ngadu arep kaliyan Kang Putra. Menapa cangkrimanipun kula badhe neter katurimaning gesangipun ingkang abdipun Begawan Durna. Nek ditampa ya syukur ora ditampa ya kepiye carane. Didik bayi dadi solusi. Bawa Durna. Pripun? Mbok yo ora ngisini-sini. Panjenengan mergo sampun sepuh. Sepuh ki justru tenagane saya rusak. Kambil kae saya tuwa saya ora enak, ning nek Durna saya tuwa saya le ngelegi wae. Ya jagat pangestu nggara nuwun sewu penemban. Wonten dawuh Rama Marsepuh calon. Panjenengan menika rak sampun kagungan garwa atau penemban. Pun kula dol. Pun nggih kurban besar wingi niku. Lho. Titaing Bathara kok dipun damel dipun sade menika. Bojo kula niku jarane. Sampeyan ki mung arep mirang-mirangke ora. Ngaten monggo sak pejagong kalian anak kula pun Rukmini. Kiu. Rukmini, kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Marata maju Sang Begawan Durna arep nglamar kelawan jeneng para anakku Cahayu. Yen to keduga bisa mbatang cangkrimanmu ya tampanen nanging yen ora ya kepiye carane nggonmu murungake gayane Begawan Durna. Iki saged dawuh karnyun. Tambeng pangestu kula badhe majeng yen kula sowan. Ya marata maju matur ngersaning Sang Begawan Durna. Syukur ora kowe wis kepentok Rukmini.
Wis ora iso mundur, mburimu wis tembok. Lole cah wedok kok le nglendi. Urung kelakon mengko garwae kok kaya wis iso mbayangke. Aduh, Dek, aku sing luput. Kleru. Tobat panjenengan mriku Begawan Durna mriku sampun sepuh lho. Tuwa ki mung umur. Umur kuwi mung wilangan angka ya Rukmini, calon garwaku, Cahayu cintaku, sekonyong-konyong kader karo kowe Cahayu sing bakul lember. Lembermu tak setater. Ana lemper kaya disetater barang lho panjenengan mriku. Aja mundur-mundur Rukmini, aja mundur. Aja ndak nyampar gelas. Ngandel ora. Lole mangko kuwi gelas rencana arep dienggo nyuguh Mamas Durna. Ayo melayan nanti. Lho. Lah malah nyang kamar mandi. Asik. Lole saya cedah. Saya kendel. Lole nuwun sewu panjenengan mriku badhe nggadahi gegayuhan menapa? Kula ajeng adus riyen. Nah, adus sik, engko Ki Agi berjumpa. Tobat nuwun sewu lho penembahan mriki jagongan radi mriki. Oh, aku tojak nyang meja makan. Inggih. Iki ana gereh. Kersa napa pripun? Delalah aku ngelih. Tobat pendhita kok apa-apa kersa lho. Gereh pethek pakan kucing turan kaya didahar. Wah, iblis. Neng enak gereh we enak apa meneh kowe. Rukmini. Ruk. Rukmini, saiki ngene ya, saiki aku rak karo kowe wis sak pejago ngadu arep. Nggih, kados pundi? Kowe iki aja gila kaya ngono to mengarep dicekel tangane kok. Ya nek mung nyekel tangan lah karo nyekel liyane bareng. Sego tak cekel gelo. Kula menika ajeng kan panjenengan penembahan. Aja wedi calon guru laki lho iki calon bojomu. Piye cangkrimanmu apa? Cangkriman dicekak gampange wae selak entek-enteki wektu. Kula menika sejatosipun penembahan purun dipun dhaup dhateng sinten kemawon. Nanging kekudangan kula ingkang puja cangkriman menika kula badhe kepengin mangertosi nggih menika sepisan. Apa? Gula, teh, sembako. Tak catete. Senes niku cangkriman kula kepengin mangertosi nggih menika sepisan. Menapa ta ingkang dados tegesipun sejatine lanang, sejatine wadon? Oh iya, tak catet apa sejatine lanang, sejatine kura-kura. Wah. Terus apa sing nomor loro? Salajengipun kula pengin mangertosi katresnan menika kaperang wonten pinten perkawis. Oh iya. Aduh pulpenku macet Rukmini. Sik kowe ndek pulpen ora? Sipokna tulung wonten sekedap. Piye mlaku bokonge metal-metal. Jan kebayang-bayang. Matur nuwun ya Rukmini, matur nuwun. Matur nuwun ya Rukmini. Di kuping dirungokke saking mriki mawon Sinun. Sik ketoke kok kaya ana wong ngindhik iki karepe piye kurang ampuh piye maratuwawe wedi karo aku. Apa sak terus apa Rukmini? Apa katresnan kuwi ana pira? Inggih. Sabanjure salajengipun kula menika badhe nuwun pirsa. Tukuling tresna menika saking pundi lajeng ingkang maringi tresna menika sinten banjur menawi sampun
pikantuk tresna menika kedah kepripun anggenipun nglampahi tresna? Oke. Oke. Saiki ngene ya, tak jarwani ya. Rukmini tak jarwani saiki. Tresna. Sing siji mau apa jenenge sejatine lanang sejatine wadon kuwi tegese wong lenang ya nindakake darmane wong lanang, teges wong lanang ora macak wedok. Wong lanang ora boti. Kosok balene wong wedok ora tomboe teges wong wedok ora macak lanang. Sik, kaya nek wong ngindik meneh iki. Rama Marasepuh pengen. Mboten penemban mboten. Pengen. Putra Ciwi Mas arep dipangan. Inggih salajengipun sejatine lanang sejatine wedok ki kuwi. Banjur katresnan ki ana loro, tresna sejati karo tresna mirunggan. Tresna mirunggan ki mung tresna karo bondone. Umpamane sing wedok sugih, sing lenang kepengin ngrabi sing wedok ki mung mergo ngukup bandane. Ora mergo tresna lahir batin. Kosok balene umpama wong wedok nguyak wong lanang, delale wong lanang sugih. Wah, kuwi aja percaya karo katresnane wong wedok sing kuwi mung lamis, kuwi mung katresnan mirunggan. Ning kosok balene nek kowe entuk rondo anyar, mangka sugih. Oh, kowe aja mikir ringa-ringa diopeni. Kuwi tegese katresnan kuwi kaperang dadi kuwi. Lajeng dhukulipun tresna, dhukuling tresna kuwi saka mripat medhun nyang dada, saka dada mlebu nyang ati. Saka ati nyang usus besar. Saka usus besar. Terus dadi tuwa rasa tresna sih katresnan. Bener apa ora? Kabeh sing wis tak aturke kuwi bener apa ora? Nuwun pamunten menika lepat penemban. Aja mlayu kowe, aja mlayu Rukmini. Bela. Yayi Dewi Rukmini ngopo kok melajar-melajar? Nuwun sewu Kakang Mas, nuwun sewu. Kula mriku ajrawe dipun bujung kaya pendhita tuwekan. Lho. Sapa, Dik? Sapa? Lah kok wani-wanine arep nyaingi marang panguwasaning putra Mandura saturing Banjar Patoman. Bambang Narayana. Sapa wonge sapa? Begawan Durna, Raden Begawan Durna mongko nguyak kula niku kalih kelat nika. Monggo ketoke niku sengaja sarunge diplotroke Mbaka Sithik. Kula gila. Iya, aja kuwatir. Wis ketemu kelawan aku. Wis ora ana perkara ingkang perlu mbok wedeni. Kula gila mongko ambune udun lintingan. Ana pendhita ambune jan gur menyanta kula ilfil kula gila. Iya sabar. Iya kene. Manutapun Kakang tak singetake ning Kancing Gelung. Wis tak kendhawa pokoke kula mau rabi karo Durna. Tuwek ndregil. Tekan kene nggawa pentrungan. Terong ding kae. Ngapa wong tuwa kok nggawani terong semono gedene ya? Wedene kok mangsa iso girap-girap kowe Begawan Durna.
Sang Hyang Tata Galana kalaya takut maringkut Siong nyokang mawinges wingis Aku wis dadi buta kaya ngene. Gawan Durna tekan ki amplok sisan. Para bola Semara bangun Sapar kolam lele tumbuh aja mancing umpan lumut mundhak entuk kurameh nora prasa ketoke jan faktor Rusia saya tuwa kuwi terus angel arep gedhe iki Rukmini Ruk sayangku cintaku oh my darling nemaluroro jiroro Rukmini lole iki kok meng petengan kaya ngene iki. Iki nang gazebo iki kapan le bangun ya iki ya. Rumangsaku kok gazebo agi wayana iki rumangsaku ket mau urung ana, aku rene mau jam 6 sore iki urung ana gazebo kok saiki ana iki. Apa gazebo tiban apa ya? Loh. Elak gazebone ana fitur iso bergetar barang. Kok gek Rukmini ndelik nang ngisor gazebo. Rukmini. Sayangku cintaku sekonyong-konyong kader. Kowe ndelik nang ngisor gazebo iki apa? Rukmini, wajan. Lah. Piye? Oh, iki gazebo. Oh, iki sak nggo tabuhan gong. Iki tabuhe candal kene berarti iki sekitar kene iki sok dienggo uyon-uyon iki wong tabuhe kok neng kene. Rukmini kok gak kowe ning nggon dhuwur gazebo, kok gak kowe ning nggon dhuwur empyak. Rukmini. Ora. Iki tutu demit, iki gazebo. Relax, Drona relax. Iki tutu demit, iki meng gazebo. Iki meng gazebo sing iso mlaku. Iki meng gazebo. Tangi yo. Oh, mengimpi lho. Ora ngipi, Ding, ora ngipi. Iki dudu demit, iki meng gazebo sing iso. Yo sing sare. Lulu kleru sing sare. Yayi Rukmini ya. Ya. Piye carane awake dhewe nggone sesideman sesingitan? Merga sejatine nggonmu duwe kekudangan kuwi anak ya mungkin Arya Samudana merga kowe wis gambuh rasamu karo aku. Iye nek ngaten ngestaken dawa monggo sowan wonten Kedaton Negari ing Widarba Kakang Mas. Ayo tak dherekake.
Mandarya tumbeng kenging napa? Enten Memedi, enten Druwa nggih. Enek Druwa aku wedi tenan. Mangga riyen. Pripun? Niku celana panjenengan kok ngecembeng. Kepoyo. Mangga riyen. Kula mambu bacen. Kula nggih kemetan. Sanga wedine, kula wedi mawon, wedi nggo bali kula mangkawi. Nggih. Permara remang swamya ngambrang kadhe karenaning kaswase yen ning marga Malagung miring sang kandha Pasrat mojo Leng-leng lalu angulati surya mangrang sang wayah. Iya jagat pangestu ora mengko dhisik. Rukmini kula wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ora engko sik mau sekawit ingkang nglamar sira Atmajaku ki rak Begawan Durna. Nggih. Lah kok malah iki dadi satria ing Banjar Patoman iki ora pangling ora Atmajane Sang Prabu Basudewa. Nggih. Menika pun Kakang Mas Narayana ingkang samangke sampun labuh tresna lair lan batos dhateng ingkang putra pun Rukmini. Lho kosik iki perlu tak tanjihke Rukmini. Ora engko sikik to. Lah kok kowe ngrusak pernatan? Nyun mapunten kula ngrisak pernatan ingkang pundi? Sekawit rak kowe gelem winengku garwa dening sapa wae waton wong iku bisa mbatang apa kang dadi cangkrimanmu. Ora engko sik iki Narayana kapan le mbatang cangkrimanmu? Panjenengan kepengin mangertosi benjang menapa leh kula mbatang cangkrimanipun kang putra pun Rukmini? Iya. Menika jalur tresna. Dadosipun boten sandadak ambatang cangkriman wong kula menika rasanipun sampun gambuh kaliyan Yayi Rukmini. Kula kinten menika boten saged pun wastani nerak pernatan awit rasa kula kaliyan rasanipun Yayi Rukmini menika sampun mathuk lan sampun gambuh. Wah, ora iso kaya mangkono seranane Narayana. Panjenengan ki nek nglamar piyai putri gumantung tiyang sepuhe napa gumantung bocahe wedok. Yen tumrap panjenengan ingsun nglamar piyai putri mono gumantung bocahe. Nglamar bojo mono ya gumantung sapa ingkang arep dirabi.
Lah niki pun dilamar. Mongko nggih calon bojone kakangku ki ya gelem. Ah kok wong tuane nyarusiku. Mongko rasane ya wis do cocok. Wingin pun bayar bareng wong loro. Pun teng segara bareng wong loro. Mangan bareng wong loro. Sendale we ya nganti padha iki wong loro. Apa iya? Nggih. Mosok ya ora arep dipengestoni lho. Kebangetan timen wong tuwa, kebangetan timen ana dadi wong tuwa kok kaya ngono. Ya wis. Langgeng ana Rayana lan anakku Rukmini. Eka bumi Twisawatri gunung catur samudra panca daru sabangunan Sapa pandhita asta tawang Nawadewa dasa aratu